Radila Ananda Aulia tanggal kelas 12 nomor absen idola. Kamu rek mengerikan kan? Ayo sama Simbani nanti nih rek uji nyali karo aku. Wis rek, iki aku nanti nih bakalan jelasno. Tentang layang layu. Kebetulan aku milih tempat ini sebagai aku ngevlog nang kene ku gara-gara layang layu ku nyeritake tentang kematian. Makanya aku ngevlog nang kene. Wis rek, langsung aja nang video nih. Tapi sakurang aku milih video ini aja lali ya rek. Like, comment, terus subscribe yo. Wis rek, anjay. Layang layu yaitu layang kang isine ngabarake kasripahan marang sanak sedulur. Biasanya layang layu itu kapacak ana ing layang-layang kabar ingkang abusi Jawa kayata Mekarsari, Jayabaya, Joko Lodang lan lain sebagainya. Perangan layang layu iku ana Purwaka, Kabar Layu, Wasana Basa, lan pengirim. Tuladhane layang layu yaiku Zainal Arifin, yuswa 90 tahun. Wonten ing griya sakit ayu padha waras Purwokerto. Nalika dinten Ahad, 31 Oktober 1999 tabuh jam 7:00. Layan badhe kasarekaken wonten ing pasarean Tanjung Nirwana Purwokerto. Dinten Senin Kliwon tabuh jam 7:00 enjing. Mugi-mugi sedaya kalih patenipun almarhum pinaringan pangampunten saking Allah Subhanahu wa taala. Saha sedaya amal kesanipun pikantum pinwales ingkang murwat. Keluarga Siman putroe Esti mantune. Wis rek, tutuk kene ya videoku. Nek wani aja lali nyali karo aku. Aja lali like, comment, subscribe. Wis rek dah. Rek, koncoku iki nak kene iki tepak magrib ya rek ya. Ngevlog e. Dadah rek.